munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu guguk guguk bokel kaya guguk guguk bokel kaya yo spesial kagem Mas Nur ayo Mas Nur kagem manut yo ayo Bu Jum Pak Jum matur sembah nuwun Mas Nur se Sri Guning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut krami asik Mbak Eka ya saya didik lah Sri Guning putrane ngaji mangsa pati nalika ing pundi kapupuh ing Madyalaga wik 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 perang tanding wik wik marang Minak Jingga Ibu Nur, Masya Allah. iki engko nek Pak Darmin aku ki ning kene iki modare karo Pak Darmin kok. Apa? Ning kene iki modare karo Pak Darmin kok. Oh, membermu Pak De Darmin berarti. Nek kene iki bugel mania kabeh iki sembrono ae. Loh, Yo, catetan yo. kok catetan toh? Oh. Katresnane Wiratmaya. Monggo Pak De Darmin. Ning Rara Sri Guning. Tak gendong kemana-mana Pak Joko monggo. Monggo Pak Joko, Pak Jumadi. Kang Lino Malabun Negeri. Seragen bergoyang bersama dengan Margining Rahayu. So. Loh, apa-apa kok maneh? Ayo Pak Dinur, Bu Nur. Sri Guning Mustika Tuban Labuh Tresna lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya prasetya anambut krami asik
iki disuwuk terus ganti kijing miring. Nah. Pokoke kene iki tenan kok. Mas Nur angger karo Pak De diarmen kan Pak Haji Jumadi kene. Panek parang jemeneng no jane gayeng. Maksud to, Mas? Sar-sar to. Biasane 5 yuta entek. Oh iya. Ndene pada gepeng kok. Piye nek kok jemeneng ae? Sik bubur. Ya dilebokke. Catetan. Yo. Yo maaf aku kilap. Iya. Iya. Iya mana? Katresnaning wirat moyo tinampite teroro srihuning senadyan wekasanira maning lena alam putaka Luar biasa. Kepareng ngatur Mbah Sriuning kalajengaken kijing miring. Kepareng nyawiji kalian Margini Rahayu panjenenganipun Ibu Yono, Ibu Haryono selaku pimpinan campur sari Margini Rahayu kepareng tindak panggung. Takon isi atiku akabeh mau ya mung kanggo sliramu wong ayu asin nawang tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turun yen nganti lali janjimu bisa-bisa
Monggo Pak Tunggul. Langsung jumangglung seru imbal-imbalan langsung jumangglung mandatar mangungkung kumandang ngabek kisah jroning pradesan tok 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 aku tok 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 masih di bonus Pak Tunggul. Mbok menawi kirang nyaman suwanten kula. Yo. Monggo Pak De, monggo mriki. Pinarak beksan sampean niku lho. Ayo Mas. Iya. Yo yo yo. Inak.
Pengen mangan rasane kaya ratu